10 tahun ra petok kowe gak ugal-ugalan kok mbiyen wae, he? Sapa sing ngomong iki? Mbiyen sosok kok saiki ora wani to, he? Gak wani, Bos. Mbak, Mbak Putri. Tolong disapa masyarakat Tegowangi, Mbak. Pas sampean. Hah? Sapa? Oh, nggih. Mbak, tepangaken. Tanmu keter. Aja ngarep. Sampai ngae lek ngarepe bahaya. Didelok adik-adik kalau urung wayahe. Mbak, tetep pangaken namine jenengan teng masyarakat Tegowangi. Kok mencap-mencep, sabar. Perkenalkan, tunjukkan nama kamu loh Mbak kepada masyarakat Tegowangi loh. Loh. Jatuh bangun aku mengejarmu. Rodok banter ning kupinge. Bawalah. Mbak. Ngaknem. Anyem. Ngaknem ah. Anyem. Ngakmo no. Namanya nyakmo. Ngok anakku nyakmo. Nak. Sama ini nyakmo. Oh, cangkeme bindeng. Oh, gak Mbak Amin. Mbak. Amin toh. Iki makan ditimbali iki lho Mbak Arya Kencana Putra iki. Arya Kencana. Aku kon joget, sampean kon ngedrek. Ngedek. Ngedet. Ngedrek digul-digul, Mbak. Iya. Boyokmu aman tuh Mas. Sakit kalau Mbak e menyuntik nego. Aku min nyuntik nih wong loro. Duren Mbak Eke. Oh lah gak sengaja aku ya kena tungkak kena untu boyokku ya yung. Untungmu apa? Oh gak, Mbak e Gak lho. apa-apa ya, Mas. Kok nyuntik nih. Bos kok bayaran ibu bos ya nyuntik nih loro. Mbak sampean kan nek kene diaturi kon menghibur masyarakat Tegowangi. Apa iki? Lu dusun lu tirah ya ta? Nggih Kacang Mas. Kacang Mas. Nggih. Seliraimu kok kemeringet to Kacang Mas? Iki Kacang Mas. Walah. Bati akeh. Ya bati aja. Sampean kok cemburu to Kacang Dia Mas? cemburu. Ngawur nyapa-nyapa. Kowe iki diceluk Kacang Mas duduk Kakang Mas. Kaya kowe dhewe Mbak Putri hiburan masyarakat kene nyuwun apa jenenge tembangan napa sampean tari piyambak. Sampean ewangi aku. Oh, tak ewangi nggih. Oh, duet saya. Duet bolo. Diwarai omong Mas. Pak Bu, niki kan Pak Bu, artise niki tebih-tebih dugi Madiun. Medion. Mugi sampean monggo sing request napa ngoten lho. Omahku mosok Medion Mas. Omah endi? Omahku ndi? Aku melu cah-cah. Omah endi? Madiun sak. Dium dasmu. Lah ngendi? TKO. Tak kira sampean lek ngerti loh Mas. Ora. Mbak griyane pundi to, Mbak? Mriki. Sasu. Oh, mriki. Berarti yogane sing kagungan putra. Berarti sing dinikah niki sampean. Aku teh, aku dengi wis nikah, ya wis kawin bareng. Sedina pegatan. Tak tuapuk sobrotmu. Oh, gak Mbak, tenanan iki. Kita kan kajate kan pernikahan bagi Mbak. Saiki sampean perkawinan oh. Sampean Ayo, saiki Pak. nek kene nyanyi menghibur masyarakat kene biar tambah semangat. Oh nggih. Tuan Ya rumahnya, Mbak. Tuan rumahnya kalau Oh, tuan rumah ya? Nggih. Hah? Salahku sendiri. Ora salahmu, Mas. Monggo. Ayo. Monggo saya kagungan kajat, Ayo. monggo pinarak mriki. Munggah. Monggo, Mas Mbak. pengantin dan Mbak pengantin. Ayo munggah. Sing Monggo. Monggo. Oh iya wis, Mbak. Mantannya di mantannya. Masyarakat wis ngenteni Mbak Putri. Kecangkeme tapuken apa? Nyapa to, Mas? Mantannya saya kaggo. Itu mantannya urung nyangoni. Monggo, Mbak, mantan. Mantannya urung nyangoni kok. Iya toh. Mantene urung to, Mas? Urung nyangoni. Biang to, Mas? Itu Mantene mantannya sing urung nyangoni belas ya. Ayo, Mas. Ayo masalah maghrib, Mas. Duhai senangnya pengantin baru. Sing soro sing rewak. Duduk bersanding bersenda gurau. Aduh senangnya pengantin baru. Sing kesel sing rewang. Duduk bersanding bersenda gurau. Bagaikan raja dan Ayo, munggah. permaisuri. Lagu nentek. Hei Mas.
ragil. Weh Mas, aku gak nyeluk saweran sampean, takon munggah. Munggah tok. Yes Mas ya, muga-muga langgeng rumah tanggane, Amin. muga-muga ayam tentrem, enggal Amin. angsal momongan. Amin. Minimal 5 nggih Mas. Siji jaranan, loro elektron, telu tayub, papat orkes. Tanggapane somben. Jangan telu. Kowe urung duwe to. Lah, Ora saja. Adek kudu bersyukur. Saya titik yang penting roto. Lho, iya ta, Bu? Kowe engko lek njaluk imbo saiki dijaluk neh malahan. Gitu, Mas. Ayo, Mbak, saiki nembang, Mbak. Saiki nyanyi lagune Mbah jan tuan rumahnya wis nggih. enggak betah. Wilujeng sonten Bapak Ibu Mas Mbak Adek Akak. Kok gane Mas? Mas gane uang. Saurono, sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah dalah, sing banter bengok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung ya. Aku rong atus lho Mas. Malah ora patek nganu. Langsung nyanyi ya. Kamu kok mambu codot ta? Sapa? Kono. Sapa bojoku? Lah pindah-pindah ibu jene. Mang di bojo merongas. Mbak, pengantin baru mau nyuwun lagu, Mbak. Apa? Salahmu sendiri. Nggih. Lah, Lah, Mbak kali masih kersa minggah wonten ngriki. Mbak emang anu jarine, aku munggah keri-kerina lek wong padha buyar. Oh, ya munggah seje lek kuwi, Mas. Ya iya ta. Nggih, ayo Mbak. Wis lanjut. Ya disumet Mas, monggo. Mas disumet Mas. Mercone. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini rombongan kondi lho wong-wong ki kok unik kabeh.